Weh ladala pamer. Jebul kowe pendhita ingkang pinter, pendhita ingkang sekti ketitik. Kowe bisa ngembari karo aku. Apa sing iso gedhe iki mung kowe. Aku ya iso gedhe iso wujud yaksa. Mbok tutuake ora kadangku tuwa, ora bakal tak wenehi ngerti. Ora mbok tutuake aja takon dosa. Oh, ladala kegulung kuandamu lakon tak kerek jangkamu keket rame nggih nyoba ndayuda yaksa kekalih padha gedene padha galake padha sentosane nalika semanten datan prayitna lumaraping jemparing saking Sang Arjuna nratas angganing yaksa kekalih wentes jatining wujud nata ngamarta miwah nata Ndarawati. Jagat wasisane nguputur wayah pro jagat Pandhi Indra Jolatiwaku. Yai sampun lotamyasung pasganipun Paduka Yai Prabu ing Ngamarta ingkang mandhut dhateng Rakapura ing Pandura. Hagarya bombong raos ing manahipun ing Raka ing Pandura. Saha sawanipun ing Raka tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala Durga Mendhak Kalasirna. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjung ngarsa Paduka Yai Prabu Ngamarta. Yai Darma Aji. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Koko Prabu mboten langkung kasekecakna pinarak ingkang langkung sekeca Koko Prabu Mandura. Kawula nuwun Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura. Dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Baladewa kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yai Werkudara. Siadi ngabektaripun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yai Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nunggon mulenggah. Yo Werkudara. Kaya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki. Yai kadangipun Kakang Werkudara. Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu, Koko Prabu Mandura. Janaka atur bekti kelawan nata ing Mandura tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Kula bendhinga jimat paripe dayana ning kasantosan mugi kasekecak wanggen jengan dika lenggah Koko Prabu. Janaka wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Praja Ngamarta iki. Yai Arjuna nun Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk. Yo nek kula sedewa Yai nek kula sedewa tak tampa sira atur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mboten langkung kasekecak anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Mandura. Yai pinten tangsen wis kaya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Yai nek kula sedewa Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh Paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura bila dikelenggan menika Paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu ingkang rayi nedya angrakit rata manik obra ingkang linangsing jong banunji
kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kacena tandha bektinipun ngadang taruna tumraping ngadang werda Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning Bathara Wayatura jagat Yayi nadyan nembe kawiyos sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh namung mugi andadosna ing kawuningan tata cara upacara ing kaprajaning kemekaten menika kala wau mboten saktrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Mandura nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Ngamarta nanging pangraosipun ing Raka ing Mandura pendak-pendak kula sowan wonten negari Ngamarta tan prabeda pangraos kula kados wangsul wonten negari Mandura mila mangsa kala menawi wonten wekdaling kemirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Projing Mandura kaecalna jigo kalawan pekiwu Durgama Sangga Runggi Mandura karengku kados dene negari Ngamarta Yai Darma Aji matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya kepareng kula cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Baladewa Yai kadang kula ing Ngamarta wonten timbalaning ngadawu mugi andadosna ing kawuningan bilih sawanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika estunipun boten budal saking negari Mandura liripun ngados pundi dene paduka kepareng-pareng dawuh ing ngados mekaten Yayi mugi andadosna ing kawuningan nalika semanten ing Raka ing Mandura bidal saking negari ing Mandura lumarap nedya sowan dhateng negari Ndrawati ing pengajap nambani dhateng raos kula sawetawis dangu boten panggihan kan kadang kula ing Ndrawati raos ana ing tan bangkit sinuyudan kaselak lan kumacelu kula pepanggihan kan kadang kula pun Yai Prabu Kresna ewa dene nalika ingkang Raka prapta wonten negari Ndrawati kados menapa gaweke manah kula dene negari Ndrawati katingal komplang negari Ndrawati katingal suwung mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula ndangu dhateng sakathahing para nayaka lan punggawa lan kula warga ing Ndrawati wonten pun dilenggahi Yai Prabu Kresna teka tilar kedaton ing Dwaraka mboten wonten ing saged ngaturaken wonten pun ditindakipun kadang kula ing Ndrawati mboten wonten baban ingkang menga ondha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang pundes tumuli bingung raos sing manahipun ing Raka ing Mandura mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing Raka ing Mandura kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura mila menawi wonten lelampahan ingkang tumanduk wonten Praja Ndrawati menika ugi dados tanggel jawabipun kadang-kadang kula negari Ngamarta inggih kadang-kadang kula para Pandhawa mila Yayi sawanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke wonten negari Ngamarta namung badhe caos suninga bilih kadang paduka Yai Prabu Ndrawati sawetawis wekdal nilar Praja Ndwaraka monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna Yai Prabu Darma Aji Koko Prabu sapandurat kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ngemuti bilih Koko Prabu Ndrawati menika dados pujangganing para Pandhawa Koko Prabu Ndrawati menika dados ing para kadang Pandhawa upami Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarusan lan duka Koko Prabu Ndrawati ewa dene riki lenggan sakmangke jengandika Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta paring dawuh bilih Koko Prabu Ndrawati nilar Praja Ndwaraka mongko mboten wonten baban ingkang mengondha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk Koko Prabu ingkang sepisan ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ndungkap angka kalih menapa ing kedah katindakaken dening Punta sakadang kula mboten badhe selak supados sakmangke Koko Prabu Ndrawati tumunten kundur marang Praja Ndwaraka Koko Prabu Mandura lha mriku Yai ingkang kula kajengaken napan kados mekaten menika jernyatanipun
Jagat menika sampun dados paseksen. Embanipun Pandhawa menika kreta lan jarane wonten iku sripun Yayi Prabu Kresna. Monggo kreta lan kuda menika kala wau mboten badhe lumampah menawi mboten kinusiran dening nata ing Durawati. Monggo dinten sak mangke Yayi Prabu Kresna nedheng nilar praja. Mongko mboten wonten ing mangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yayi Prabu Kresna. Mila sanget panyuwunipun ingkang Raka ing Mandura. Dinten sak mangke perkawisipun praja ing Durawati anggenipun tinilar dening nata Durawati menika kula pasrahaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yayi Prabu ngemutana bilih sampun marambah makaping-kaping Yayi Prabu Kresna menika tansah damel kesainan dhateng para Pandhawa. Ngibaratipun Pandhawa menika nandhang pepeteng, Yayi Prabu Durawati ing saged madhangaken. Pandhawa nandhang reribet, Yayi Prabu Durawati ing saged mudhari reribet menika kala wau. Mila sanget panyuwunipun Raka ing Mandura. Wonten suka lilaning penggalih. Dinten sak mangke Yayi Prabu paring dawuh dhateng sangganing para kadang Pandhawa supados angulari wonten pundi lenggahipun kadang kula Yayi Prabu Kresna. Baladewa kakangku, Werkudara piye? Sadurunge aku tak jaluk sarta aku tak nyuwun prisa karo Baladewa kakangku. Ya, Werkudara, kuwi arep takon apa? Perkara Pandhawa widak sebut kreta karo rejaran kusire nata Durawati panjen jagat iki wis dadi paseksen. Jagat iki wis bisa nekseni yen to antaraning Ratu Durawati lan Pandhawa ora bakal bisa dipisahake. Nah, ing aku tak takon karo kowe. Perkarane apa? Dasarmu apa teko kowe masrahake lunganing Ratu Durawati marang para Pandhawa? Werkudara, iye. Apa pun Kakang dadak ngambari atur ing pun Kakang? Baleni perkara kuwi endi? Antaraning Amarta lan Durawati menika kuwi loro-loroning atunggal ingkang ora isa dipisahake. Mula bot repoting kadangku Yayi Prabu Kresna uga dadi bot repoting kadang-kadangku para Pandhawa. Mula ora bakal bisa diselaki meneh yen to kana negara Durawati iki dadi tanggung jawabe kadangku Yayi Prabu Punta sak kadang-kadean. Saya aku tak takon apa? Kowe karo Ratu Durawati kepernah apane? Aku kadange tuwa. Kena ngopo adimu lunga malah mbok pasrahke marang wong liya? Kowe sing tinemu tuwa malah tenguk-tenguk kendangan sila tumpang. Apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Yen pancen Ratu Durawati iki lunga tenan, Kresna kakangku nilar praja ing Durawati. Aja mbok pasrahke marang Pandhawa. Nanging tumrapaku kowe ingkang dadi panuntuning Pandhawa. Piye carane supaya Ratu Durawati iso ketemu lan tumliku ndurwana praja ing Durawati ora kok masrahke marang para Pandhawa? Yen kowe masrahke marang para Pandhawa, kowe dak anggap ratu ingkang wisuh lumuh ngentasi perkara, ora gelem tanggung jawab perkara kahanan negara Durawati. Monggo jagat wis dadi paseksen. Yen to Baladewa iki kadange werda Ratu Durawati, apa kowe ora isin? Apa kowe ora wirang? Dimidhangetake para kawula sanegara Ngamarta akeh semene. Padha ngrasani marang Baladewa ing atase adine lanang lunga. Kakangne ora goleki ning malah pasrah karo wong liya. Apa kakangne wis limpo? Apa kakangne wis picak? Kok sik? Kok omonganmu kok ora penak to? Ora perkara nggo ora penak. Ning aku njaluk tanggung jawabmu. Murugake saiki, apa tembungku kuwi ora penak? Ora penak nggone ngelokke pun Kakang wis limpo. Apa kadange tuwa Yayi Prabu Kresna kuwi wis picak? Tembung mau mungkin Arya Samudana. Tegese wong tuwa sing ora gelem tumandang karya. Wong tuwa sing isane masrahke lelakon iki karo sing enom. Sing gerang ming enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nek pancen arep goleki Ratu Durawati, ayo goleki bebarengan. Aja masrahke perkara iki marang Barep. Barep iki elek-elek ya Ratu, ala-ala ya Nalendra. Barep iki wong kang sinambilan pakaryan nyekel kendhu kencenging negara Ngamarta. Amis baji ning negara Ngamarta yen ning pundhake Barep. Malah kowe teka-teka wadul ana wong ilang ya men, mudhar ya men. Werkudara, ana apa? Yen tembungmu kaya ngono kuwi tegese kowe ora melu marang kananing Yayi Prabu Durawati. Sing tak anggap ora melu kananing kuwi Kresna dudu kok Pandhawa. Sire piye si adik matur kaya mengkono? Dasarmu apa? Ngerti ya, Kresna kuwi duwe kewajiban. Kresna kuwi ora urip ijen. Kresna kuwi ora mung mengku negara ing Durawati. Ning uripe Kresna ning jagat kuwi minangka dadi pujangganing para Pandhawa, minangka dadi swing para Pandhawa. Ngerti yen to Kresna kuwi dimomongan kok malah lunga
malah ora tanggung jawab. Yen pancen momongane mengko bating slebar ora karu-karuan, sapa sing salahke? Ya disalahke ya ming Kresna kakangku. Kula wong yen duwe tanggung jawab sing akeh ya aja penak-enak, kabeh enak. Aja mung lungguhan sila tumpak, nanging kudu nindakake kewajibane kanthi tuntas, nindakake kewajibane kanthi rampung. Monggo Kresna kakangku duwe pamom, duwe wong sing dimong ya kuwi Pandhawa. Teka malah lunga saka negara Ndrawati. Tegese Kresna wis ora tanggung jawab karo Pandhawa. Tegese Kresna wis ora maelu karo para Pandhawa. Sebab Kresna wis mentala ninggal marang para Pandhawa. Yen Kresna wis ora maelu marang para Pandhawa, gunane apa Pandhawa maelu karo Ratu Ndrawati? Lha kok malah kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan ki piye? Werkudara, nggih. Tekaku ning papan kene iki sayekti mung bakal wadul perkara Yai Prabu Ndrawati nggone linggar praja ing Dwaraka. Lan aku nyuwun sak biyantune Yai Prabu Ngamarta sak kadang-kadang supaya ngupaya menyang dinunge kadangku Yai Prabu Kresna. Yen tembungmu mau njaluk sak biyantu aku iso nampa. Ning tembungmu ingkang sepisan mau kowe masrahke perkara iki marang barep kakangku. Tegese kowe ora arep melu-melu perkara iki. Saiki bareng tak desek rembug kaya ngene. Tembungmu nyuwun bantuaning para Pandhawa. Yen pancen tembungmu seto anggo sing nyuwun pambiyantuning para Pandhawa, ayo padha bebarengan ngupaya menyang dinunge Ratu Ndrawati. Lah yen tembungmu masrahke perkara lungane Kresna kakangku marang Pandhawa, Werkudara sing ora sarujuk, Werkudara sing ora mathuk. Yo wis iya. Wah, mengko ndak malah tekan ngendi-endi. Yai Prabu, wonten timbalane ngadawu. Jumbuh lan aturipun kadang kula pun panenggak inggih menika pun Werkudara. Sawanipun ing Raka ing Mandura. Ingkang sekawit kula jabel masrahaken gak babakan Yai Prabu Ndrawati anggenipun nilar praja ing Dwaraka dhateng kadang kula ing Ngamarta. Namung samangke monggo dipun upaya sesarengan kados pundi saranipun lan caranipun supados kadang kula Yai Prabu Ndrawaka enggal kondur wonten negaring Ndrawati mesakaken dhateng sangya para kawula Ndwaraka ingkang sami tinilar dening Yai Prabu Kresna. Bebasan sapu ingkang ilang suhipun pating slebar mboten kanten-kantenan. Numbuk bentus nungsang puyang lampahing para kawula sanegaring Ndrawati. Yai Prabu Ngamarta. Mendalon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta mawon kula paripurna nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ingkang abiyantara wonten praja Ngamarta. Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun Paduka Kanjeng Koko Prabu jagat dewa batur jagat pangestungkara. Nadane ngono ing Mandura nembe sepisan menika ngawulingani dhateng brahmana ingkang sowan ngabiyantura ngersanipun Yai Prabu Darma Kusuma. Werkudara, nggih. Iki dukunmu sowan mrene iki piye? Wah, aja ngawu gawar ngawur.
Aku durung tau tepung karo Pendhita Wimau. Yayi, tumuli katimbal ana. Menapa wigatosipun dene wonten satunggiling pramun ingkang sowan. Menawi sekinten mangke sowanipun menika badhe ambabar kesaenan. Yai Prabu Kedang lenggahi berbudi bawa leksana nanging menawi namung badhe ambu buthek banyu bening kawontenan negari Ngamarta. Ingkang raga ing manduring sagah ngunduraken dhateng pandhita menika. Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kula ngestaken dawuh. Penemban sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika kula nuwun sewu Brahmana sinten peparapipun lan wingking saking pertampan pundi Penemban? Ngilaheng Awi kena mastu namat sidam kula nuwun pangapunten sinuwun menawi paduka dangu kalian kula menika Brahmana wingking saking bumi belah wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika pun Begawan Wantrika sinuwun. Begawan Wantrika inggih wingking saking pertapan bumi belah kasinggihan mekaten sinuwun. Menapa leres kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Untadewa? Inggih boten wonten kalih kula ingkang dados nalindra ing Ngamarta pun Puntadewa Penemban. Oh alah syukur. Sesuk nek arep lunga watuke tambani sik. Niki mau merga ngombe es campur. Teng mergi mila lajeng watuk kula menika kumat nggih. Begawan Wantrika. Inggih, panjenengan sinten? Aku Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Oh inggih, dipun tepangaken kula pun Wantrika. Iya, Wantrika. Penemban wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa? Sarta menapa ing dados sedyanipun jenengan ndika Penemban rawuh wonten negari Ngamarta? Menika ngaten nggih sinuwun. Kula menika nuwun sewu. Satunggiling Brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ning nuwun sewu engga umur kula ingkang sampun 86 menika kula menika dereng sesandingan kan setunggiling wanita. Mangka kula menika kepengin sanget gadhahi turun supados pinardawa pamulyanipun anak putu kula benjang. Tumunten kula nglampahi tapa, kula nglampahi priatos. Inggih. Wonten ing madyaning alam pasumpenan nalika kula lampah priatos, kula menika nampi dawuhing dewa. Wantrika kowe bakal entuk turun sarta bakal pinardawa kamulyanmu. Kamulyaning turun-turunmu besok bakal ngasembatan waton kowe mengku sawijining wanita. Wontene wanita menika kala wau dawuhipun dewa menika mijil saking negari Ngamarta. Metu saka negara Ngamarta. Inggih sinuwun. Lajeng sinten Penemban? Miturut dawuhing dewa ingkang sampun kula tampi wanodya ingkang badhe kula wengku garwa menika kula nuwun sewu. Naminipun Dewi Waradrupati sinuwun. Dewi Waradrupati. Inggih Dewi Waradrupati menika ingkang benjang badhe ngandhut jabang bayi anak kula lan nglairaken turun kula satemah pertapan bumi belah menika kula nuwun sewu menawi kula sampun pejah benjang wonten ingkang nglenggani lan saged pinardawa kamulyanipun pertapaning bumi belah sinuwun. Prudara, nggih.
Piye kowe krungu kahanan kaya ngene iki? Wah, manut karo mbarep kakangku. Sing duwe Wara Drupadi Mbak Yu kuwi mbarep kakangku ora katon kaget atine, ora katon bingung. Wis dirungokke wae, ora usah melu-melu. Kok ora melu-melu piye to? Mbak Yu Wara Drupadi garwane Kyai Prabu Darmakusuma arep diayunake karo pendhita tuwek arep modar ngene iki. Kowe kok ora melu-melu ki piye? Tinimbangane kowe karo aku keluputan, wis meneng wae. Rungokno pengendikane barep kakangku. Penemban kula wonten maring ancawuh menapa paduka Penemban saestu tresna dhateng Wara Drupadi. Weh, iki natyan dereng pinanggih. Ning kula sampun nate sumerep fotonipun. Wonten pundi? Wonten ing media sosial. Kula niku arep kula niku pun tuwa, kula niku iso dolanan YouTube menika sok kula nggih dolanan. Kula menika mila saged mangertosi sinten Kyai Wara Drupadi nalika semanten wonten sewu niki wau namung intermezzo mboten kasinuwun. Kula menika sampun dipun paringi dawuh kaliyan para dewa. Dewa sampun maring gegambaran wujudipun Dewi Wara Drupadi. Ya. Menawi dipun tandhingaken kaliyan umur kula menika inggih mboten banding. Kula kinten Dewi Wara Drupadi menika yuswanipun nembe 3 dasa gangsal. Nah mboten klentu. Menika nembe mateng-matengipun. Wontene kula menika sampun 8 dasa 6. Sepalihipun kemawon mboten wonten. Mila kula nika sing kula goleki niku wong wadon sing do gemati. Tun wong wadon sing telaten. Sabar, telaten tur ikhlas. Ngladeni priya ingkang umuripun 86 menika menawi mboten sabar menika malah emosi mangke. Inggih Penemban. Inggih sinuwun. Mangka putri Pancala Dewi Wara Drupadi menika putri ingkang sabaripun keliwat. Ikhlasipun ugi keliwat. Mila menawi mangke menika sesandingan kaliyan kula, piyambakipun tentu mboten kesesa anggenipun ngladeni kaliyan kula. Upami wiwit jam 7 ngaten mbok menawi kedadian jam 2. Mergi kedah sabar saestu nek mboten sabar mboten badhe kelaman kangge wong tuwa kaya mangka kula ya kudu ngombe ndok bebek paling mboten sedina niku 40 seprete 8 liter niku mawon nembe tingil-tingil. Wonten jawuh mugi pendhita wa kernet to. Kula menika pendhita omongane blanyangan, mboten blanyangan. Nyatanipun kados mengaten. Kula niku janjanipun jujur mawon nggih sinuwun Prabu Baladewa. Ya piye? Kula niku bojo kula niku sing terakhir wingi kula lereni lek dadi bojo kula ulike tenggene wong tuane. Lho nek ngono kuwi wis tau tate duwe bojo. Wong salwangsul. Ping 6 ketoke nek mboten klenten. Ping 6 nggih ana niku wasane anggopathake wong cepete. Ping 6 kula duwe bojo niku kabeh kula balekke tengene wong tuane ana sing nomor 1 niku mboten tau sabaran. Karepe apa butuhe terus sadhet saknyet ngoten niku ya wong tuwa kok kon sadhet saknyet. Wis jan wis rekasane ra jamak-jamak tumuli kula balekke. Sing nomor 2 niku sabar ning nuwun sewu kagaduhan aji-aji kul buntet. Lho kok kagaduhan aji-aji kul buntet? Lah nggih menika nggih mbok arep sabar nek duwe kul buntet niku nek mboten ketemu nggone lho. Yo nggih. Terus kula balekke tengene wong tuane. Sing siji niku mandul. Carane nama jenenge niku wiji niku mboten iso tukul bola-bali nggih mboten tukul-tukul
Anggere entuk 3 sasi mandeg kula balekke wong tuane sing nomor 4 niku apik ning bisu. Jadi kula bingung le komunikasi ming am. Lah malah Werkudara apa kowe kalah lho kalah ya men kowe ming 3 ya to kowe ming naga kene Arimbi ora ngayu iki nganti 6 lho pendeta tuwek arep modal kok golek bojone wah wis benengke wae ing ngangka sekawan menika nuwun sewu sinden wah ning galake ra umum masa nek mboten keturutan kok terus nggawa lading kula ajeng ditusuk jenenge sapa Prastiwi manjane ora umum dedeg piadeke mboten sepinten aduh sing kok njaluk-njaluk dibopong kok nyemplung ke ember barang gregeten kula idak sirahe nesu terus mulih tenggene wong tuane sing nomor piro sing nomor 4 sing nomor 6 nggih 5 nggih sinden oh iya nggih ning pecah lho mati pecah nembe tikang dinten kula rabi niku pecah oh lah ya weh lah ingkang angka 6 calon kula nggih sinuwun anu Dewi Waradrupadi menika mila ingkang menika sinuwun Dinten nyamange wonten Sukara ing Benggali netepi dhateng jengandika menika Nalindra ingkang berbudi bawa leksana. Nalindra netepi ing pangandika jagat menika ngantos kebrebegen dhateng umandangipun sinuwun Prabu Ngamarta bilih Nalindra ingkang aludira seta. Tegesipun panjenengan menika mboten ngemongaken wujuding brana picis nadyan sugeng paduka dipun suwung dening liyang kemawon panjenengan maringaken menapa panjenengan kula suwuni tulung supados sak mangke gesang kula menika mulya ingkang garwa Dewi Waradrupadi kula suwun pikantuk menapa mboten sinuwun Begawan Wantrika wonten timbalane ngadawa yen to pancen Penemban Wantrika tresna kelawan Atma kelawan garwaku Waradrupadi dina samengko aku ora bakal lowol sarta anggrundel Waradrupadi boyongen dimen Penemban Darbi turun saka garwaku Waradrupadi Penemban menika saestu iya lahir batin alah tiwas wis samapta ing gati sawega ing diringgonku nganggo jaya kawijayan naji guna kasantikan jebul sinuwun Ngamarta menika netepi dhateng pangendikanipun para ingkang sami sampun mangertos dhateng panjenengan Nalindra ingkang lahir batos lila legawa donya dumugi ning akhir menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa Baladewa kakakku Werkudara piye rungokno percaya apa ora wah tiwas kowe karo aku mbelani mepalangi karepe Begawan Wantrika aja nganti kelakon mboyong Waradrupadi nek sing duwe menehke kowe arep apa lha ya wis wong nyatane Yai Prabu Darmakusuma wis maringake garwane Waradrupadi diboyong dening Begawan Wantrika ning apa iki ora elek kedadiane ing atase Nalindra nyanding Prameswari monggo Prameswarine butuhake dening ya kuwi Begawan Wantrika tumuli diparingake iki mengko ala pocapane Werkudara Penemban mung kang sangka kuwi yen to Penemban wis nampa pangandikaning ingsun sabubaring masewakan jeneng ingsun nedya tumuli manggi kelawan sira Penemban lan ngaturake garwaku Waradrupadi Penemban bombong raos sing manahipun ingkang abdipun Wantrika sinuwun menawi tetela mekaten tumunten kula nyuwun pamit madal paselan kula tenggo alun-alun menawi mangke sabibaripun masewakan Gusti kula antu rawuhipun sinambi kalan nganti ingkang garwapun Waradrupadi badhe kula baya wonten ing pertapan panggenan kula sinuwun surtiting ati-ati duga-duga digawa Penemban Wantrika menawi sanget dawuh
sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Dinten sakmangke kula mboten saged ngentosi sabibaring pasiwakan. Koko Prabu kepareng paduka kados pundi dene ketingal kagiat penggali paduka Kanjeng Koko Prabu inggih. Sareng kula kata-kata matur sampun Nyai Prabu Darmakusuma. Mengripun Begawan Wantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ingkang nedheng lampah. Enget perkawis menapa Yayi? Mboten pamunten. Kula kepareng medal jawi rumiyin. Awit titian kula Kyai Puspadenta supe kula cancang mangke menawi ngamuk ketiwasan Yayi. Werkudara. Nggih. Teka Dimas uga maju nggone ngabyantara eneng apa? Wah, barep kakangku sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngenteni sabubaring pasewakan. Sebabe apa Dimas? Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa gada rujak pala lali durung tak sendhekke aku njaluk pamit. Koko Prabu, aku ora ndangu. Kula sowan mriki iki kala wau supe dereng pamit sembodra. Mengko aku sing mamitke. Dereng pamit karen Sri Kandi, mengko aku sing mamitke. Koko Prabu, apa dianggep aku ora ngerti Dimas? Iki mau mung dadi pawadan Koko Prabu Mandura lan Werkudara inggih padha sarembug. Nggone ora padha narimakake yen to garwaku Yayi Waradrupadi ndak paringake marang Begawan Wantrika. Apa dikira aku ora ngerti? Mula Janaka kowe ora usah melu-melu. Yen to Siadi isih tresna kawan pun Kakang aja nganti tetel kanalindraning nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Awit aku nglincati marang wewatekaning nata Ngamarta. Janaka lunten maring adhawu. Dina samengko malah kowe tak kongkon yen bisa penggaken Koko Prabu Mandura lan kadangmu ya kadangmu tuwa ing Jodipati Werkudara. Aja pisan-pisan wani nyempalani Pandhita Begawan Wantrika. Gedene balekake Begawan Wantrika. Yen to kateman kaya mengkono tegese adi-adiku ora bisa ngreksa marang kalaindraning nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Nah ingaten terwaca dawuh paduka. Bareng nyuwun pamit madal pasilan. Penggaan kamurkaning Koko Prabu Baladewa sartaning kadangmu Jodipati kira-kira Dimas Arjuna wani apa ora? Wantun. Koko Prabu Mandura, Kakang Mas Werkudara menawi panjenengan jotosi Begawan Wantrika, kula jotosi. Kowe arep matur apa? Nggih. Estrinipun namung ngemontaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau mboten sae Koko Prabu. Ingatan nyadyan paduka menika sampun kondhang kawentar. Nalindra ingkang lila legawa sampun malita wujuding brana picis nadyan. Seda paduka kasuwun dening tiyang sanes waten menika dados kamulyanipun tiyang sanes tertentu paduka maringaken namung menawi pamanggihipun ingkang rayipun ragil menika boten trep ing atasipun Kakang Mbok Waradrupadi kasuwun dening Brahmana teka paduka maringaken kabagyan sinanding tumraping Begawan Wantrika nanging kados menapa sakit penggalipun Kakang Mbok Waradrupadi. Sediwa kula maring dawuh ora usah melu-melu perkara iki. Ala becik bener luput kabeh tak pasrahke marang purbaning Hyang Mahanasa. Apa ingkang ndak lakoni paribasan jagung bakarane aku wani tanggung perkarane. Oh inggih menawi tela mekaten kula semanggaken dhateng paduka. Borong anggen paduka badhe menggali perkawis menika Prabu kula semanggaken. Bubarno kang padha sebingsun kundur ngedaton kula non mandal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining Pananggilan.
Sanusa Sukundina datun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi katinon saking Mandura tindak nyusinara lamun katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayane pandang mungkar menungso ratatanan pendhita tuwek ora ngruh karo kananmu. Lah kok dadi kowe wani nglamar para Drupadi? Kuwi garwane Kyai Prabu Darmakusuma. Ayo kowe bali. Inggih ora pangling sinuwun Mandura. Ya dasar Pranyata. Lah kok dadi kowe ngoyak karo lakuku. Sinuwun Prabu Darmakusuma wae maringake garwane minangka dadi catukramaku kok malah kowe muring-muring. Kowe sing kudune ngerti karo kahanan. Jagat iku ora mung sak godhong kira. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor. Oke wong wadon sing isih kenya. Lah kok dadi kowe ngame-ame garwane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen kowe matur ngesani Kyai Prabu Darmakusuma mesti wae diwenehake, diparingake karo kowe. Ning apa memper kowe gerangan ngrusak pagrayu eblek anakku. Pandhita kang nyara wangsit pindha kumbang ngajaping madu sarine tawang susu angin ngendi nggone susu angin ngendi nggone Prabu Baladewa, kowe gendak sikara karo aku. Monggo aku ora duwe perkara karo kowe. Apa dianggep aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggep aku pendhita cepete? Kowe ngungasake kaprawiran gunake kasantosanmu ya. Akalmu alah karo akalku tak damu ora nglumpruk dadi wanda aja tuntang kawan-kawan mriko garing-garing. Kuning Begawan Mantrika kowe nesu nganti bengok-bengok kaya bocah cilik
Ngendi-endi to amuk-amuk, ngendi-endi kok trajang. Bareng ketemu kok mundur brangkang. Wah, manus maning jajalanan. Jebul wis betengi karo awake Wandrika. Dasarmu piye kowe kandha kaya mengkono? Nalika semana tak kandhani supaya bali, aja ngayunake marang mbakyumu ya Kyai Radrawati. Nanging mangkot wangkal Wandrika. Wekasan gawe mutaping pun Kakang. Tak piloro Begawan Wandrika. Mundur tak kira bali ning negarane. Tak kira bali ning pertapane jebul. Manatut menantam sakti gunakake Jaya Kawijayan. Werkudara, aku didamu kaya pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan apa-apa. Nglumpruk tanpa daya. Wah, yen pancen kowe kalah semingkira, aku sing bakal nandangi Wandrika. Yayi, Surtiting hati-hati minggir trajange dhewe. Kakang Mas kula nuwun sewu mangke remyan Kakang Mas. Swamya ngambreng kati karunaning kaswase yane marga memalakum Sedewa wonten timbalan ana wong tuwa arep mangkat nyingkirke menungso sing bakal mbudhek banyu bening kanan negara Amarta. Malah mbok penggak. Kula nyuwun pangapunten, sewu-sewu kalepatanipun ingkang Rayi Tadah Wadana. Ya piye? Kula mboten badhe angias dhateng kasektenipun Kakang Mas Jodipati. Tuwin kula mboten badhe wantun ngilani dhateng kasantikenipun Kakang Mas Werkudara. Kula pitados Kakang Mas menika setunggiling satria ingkang sekti kalintang jayaning perang. Mangke nuwun sewu. Sampun manita kaduha Kakang Mas nadyan Koko Prabu Mandura menawi mengsah Begawan Wandrika menika mboten badhe saged unggul. Lire piye kowe matur kaya mengkono? Inggih. Kula mangertos. Kula mangertos ngibaratipun geni Wandrika menika nedeng mubal. Dipun sirama mawi toya mboten badhe sirep nanging malah kepara badhe angombro-ombro. Terus kudu lelakoni iki piye? Yen kanthi barep kakangmu menehake Waradrawati Mbakyuku marang Prantika kedah mawi Karti Sampeka sarane piye? Kakang Mas matur nimbali ingkang putra ing Pringgondani ingkang putra anak kula pun Garukaca katimbalan nursawan wonten Garing Amarta. Wah, iya Sedewa. Nantos kagiat raos sing manahipun ingkang putra ing Pringgondani nami timbalanipun Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Kadhot wonten timbalan. Dudu aku ingkang duwe wigati lawan kowe. Nanging pamanmu Bumira Tawu Sedewa ingkang bakal paring dawuh lawan kowe. Wonten dawuh paman. Gatotkaca wonten timbalan. Ora neng kene nggonku bakal paring dawuh kelawan sira kula Pringgondani keparengipun. Ayo rada ngadoh sawetara. Nyuwun mampun Mas. Kula nyuwun wekdal sawetawis sapejagongan anak kula pun Gatotkaca. Janji ora iso ngrampungi gawe. Ora iso gawe Srana Pendhita mau minggat saka negara Amarta. Wah, aja kelakon terus tak gecek ndasmu. Inggih, ngestaken dawuh Koko Prabu nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati, pasrahke karo kowe Sedewa. Nggih, ngestaken dawuh Gatotkaca. Monggo kula dherekake.
Gatotkaca tinon mabak Karkasuta tekapira Kresna Parto manehar saktinira ing ujaran weng-weng semunggar cita Pringgondani wonten ing balan ngerti yo lamun satemene sira kulup ora nderek sowan marang negara Ngamarta krana pasiwangan negara Ngamarta kuwi beneh kalawan adat ingkang wis ora kaya ingkang wis lumaku saben dinane mriki mula sira kulup ora mangerteni yen to satemene ana pirembugan antaraning Pandhawa lan Kanjeng Koko Prabu Mandura bab menika kula boten kepengin ngawuningan ing langkung wigatos samangke manter timbalanipun Kanjeng Kyai Jodipati miji dhateng wiswanipun ingkang putra ing Pringgondani keparingipun paman kados pundi kula ana pandhita ingkang kepengin ngayunake kelawan awakmu ing Ngamarta ya kuwi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi monggo Kanjeng Koko Prabu Puntadewa semaringake Wara Drupadi binayong dening pandhita mau mriki mula aja nganti gawe geger para kawula ing ngatasé Nalendra ing Ngamarta maringake garwane marang liyap mriki keparingipun Gatotkaca tak dawuhi manjing jroning Gendhoga. Mengko yen pendhita Wantrika mau tekan kene, Gendhoga tak paringake marang pandhita. Tak akokake yen to isi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Nanging mengko sawise kowe tekan pertapaning pendhita mau utawa negara ngendi wae mbuh, aku ora ngerti. Yen to ana ingkang bakal mbuka tutuping Gendhoga gondelana sing kenceng ya nggih mriki ngestaken dawuh. Kejaba mbok gondeli nggonmu gondeli nggunakno daya kekuwatane ngaji Narantaka mriki supaya ora ana ing kawasa mbuka tutuping Gendhoga nuwun ngestaken dawuh yen wis upama ana ingkang bisa mbuka tutuping Gendhoga aku njaluk kelawan sira kulup kakeren jembaran rupaing pertapan papan panggonane Begawan Wantrika upama Wantrika iki mau utusaning Nalendra takren sarta ukuran jembar rupaing negara ingkang wis wani utusan karo pendhita Begawan Wantrika mau mriki ngestaken dawuh yen wis ketok jembar ranurane negara mau bakal tak byuki Bathang Sayuta nuwun ngestaken dawuh gage manjing kulup mriki ngestaken dawuh nyuwun pangestu Paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik mriki matur sembah sewu nuwun Paman Waragil Arya wangsit pindha kombang hangajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone Wantrika wonten dawuh menika sinten ditepungake wae aku Ragil Pandhawa satruing Bumira Tawu Raden Sediwa oh panjenengan Raden Sediwa ya pancen kaya mengkono mboten kinten babar pisan bilih kula badhe dipun pulasara wonten negari Ngamarta mboten jumbuh kaliyan ngendikanipun Siun Prabu Darmakusuma inggihipun sampun maringaken garwanipun badhe kula boyong minangka dados jatuh ramanipun ing abdipun Wantrika nanging nadyan kula ijen tanpa ruwang kula mboten ajrih kaliyan kastiasanipun tiang-tiang Ngamarta sampun ngantos namung majeng mboko setunggal kula aturi ngebyuki Bathang Sayuta kula mboten badhe mundur Raden yo aku percaya marang kasudebianmu aku percaya marang kasantikanmu inggih ning cukup semene wae dicupet nggone padha mangun peperangan adu atos sing balung kula ting kulit inggih keparingipun Wantrika wonten timbalan aku diutus dening Koko Prabu Puntadewa kinen maringake ya kuwi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi
Nanging aja nganti kebledukan sarta kodanan saliraning Kakang Mbok Ayuwara Drupadi. Tumuli tak manake ana jroning gendhoga. Lan ngerti ya, gendhoga iki isine Kakang Mbok Ayuwara Drupadi ingkang mbok karepake Wantrika. Kagatrisang kapirango rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Aduh Raden, kula nyuwun pangapunten menawi kula deksura ing patrap tilar dhateng tata krami miwahi unggah-ungguh. Nyata paduka Raden ingkang saged damel lega raos ing manahipun ingkang abdipun Wantrika. Ya, mula kang sangka kuwi gage. Gendhoga iki gawanan bali marang negaramu utawa ing pertapanmu? Inggih. Wis tak pasrahke marang kowe. Panaku ingkang nyunake pangapura. Koko Prabu Mandragiri wis mulasara kelawan kowe ya Wantrika. Mboten dados menapa jer kula mboten ngraosaken sakit. Malah sak mangke keselak nata ling raos kula daya-daya kula saged to anyeti dhateng putri Ngamarta Daiwara Drupadi. Keparenga sak mangke kula nyuwun pamit Raden bidhal dhateng wangsul dhateng pertapan. Mondhong wujuding gendhoga ingkang isi Gusti Ayuwara Drupadi. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Raden. Iya, Wantrika aja kaya bocah cilik. Mangkat dina iki nggih. Kesuwen. Sing sang Katri Gumulung mangrempak ing wadya kurda kurda kura reka kiri-kiri prananggana magawe gelar Sarawu paduka kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Yai Putri Pancala wis ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kenging menapa katingal rengu pasuryan paduka mlebet wonten ing kedhaton negari Ngamarta. Yai Dewi wonten dawuh sinuwun. Ngerti jroning pasewakan iki mau ngrembug mendraning Koko Prabu Indrawati nggone nilar projing Dwaraka mongko ora ana baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes. Bingung-bingung penggaling Koko Prabu Mandura tumuli pasrah babagan Koko Prabu Indrawati nggone mendran kelawan para Pandhawa. Durung rampung nggone padha ngrembug babak anglayoni jujul anu sunturake dening Begawan Wantrika. Bakal pinardawa turun temuruning sang Begawan Wantrika lamun garwa kelawan putri ing Ngamarta ya kuwi Yayi Wara Drupadi. Yayi, gandeng pun Kakang kuwi ora seneng nyumurupi marang kesengsaraning wong liya. Pun Kakang ora seneng nyumurupi kesusaning wong liya. Uripe Puntadewa wis dak darmakake kanggo kabagyaning wong liya.
Mula yen to aku ora maringake marang garwaku sayekti aku kang dadi pancatan kesusaning Begawan Mantrika. Aku ingin dadi tuk sumbering kesengsaraning uriping Begawan Mantrika. Monggo Mantrika kuwi wujuding Brahmana. Yen to nganti Puntadewa bisa gawe kabagyaning sawijining Brahmana tartemtu bakal diapura saking keluputaning Puntadewa. Mula yayi gandeng si adi kuwi garwa, si adi kuwi pawestri, si adi kuwi bojo tumraping Puntadewa. Sing jeneng garwa kuwi tansah nindakake dawuhing guru laki, ora nate badal marang dawuhing guru laki. Mula kang sangka kuwi Yayi Manuta lawan pun Kakang dina samengko si adi bakal ndak paringake marang Begawan Mantrika. Ilangno katresnanmu kelawan Puntadewa nanging wiwitana nggone nandur rasa tresna kelawan Begawan Mantrika Yayi Dewi Waradrupadi. Sinuwun sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting gelar Gustining manah namung badhe tansah ngendikani dhateng dawuh pangandika paduka. Jernyatanipun kula mukti mawi bawa wonten negari Ngamarta menika paduka ingkang paring panggesangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nandhuwa dhateng kepareng paduka Sang Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Namung mugi kepareng amriti priksa dhateng manahipun ingkang rayi sinuwun. Kula menika sampun boten kirang-kirang anggenipun ladi dhateng paduka Sang Nata ing pangajap saged pikantuk pangalembana saha saged tansah ngrembakakaken raos tresna ingkang tumanjem wonten ing penggalih paduka. Ewadene sakmangke wonten dawuh ingkang kados mekaten persasat kadi bineset manahipun ingkang rayipun Waradrupadi. Inggih senadyan upami mangke kula nderek dhateng kersa paduka nanging kados pundi anggening kula badhe nglampahi. Jernyatanipun kula mboten katabetan raos tresna kaliyan pun Begawan Mantrika sinuwun. Langkung-langkung panjenengan sampun ngantos menggalih bab manahipun Mantrika. Nanging ugi kedah menggalih dhateng manahipun ingkang rayipun Waradrupadi. Menawi ngantos kula pasrah bongkoan dhateng priya sanes ateges jengandika Sang Nata menika wantun nyiksa sarta juwing-juwing dhateng manahipun ingkang garwa pun Waradrupadi. Drupadi, apa sing mbok kandhake mau pancen bener. Merga ewuhaya kudu nding dalan ingkang tak lakoni. Upama aku awal maringake kowe bakal tetel kanalindranku. Nah yen to aku maringake kowe marang Begawan Mantrika, terus rasa kamanemsanku kuwi menyang endi, tanggung jawabku minangka dadi guru lagi kuwi menyang endi. Drupadi, perkara iki aku njaluk ngapura. Bareng tak pitung-pitung kanane Pandhawa lelakone tumpuk mati timbun-timbun merga saka pokal gawene kadangku Werdaya kuwi Koko Prabu Ndarawati ingkang linggar saka negara Ndarawati. Kowe ora usah melu-melu Drupadi. Kowe seminggira mampana ana ing taman Kedaton negara Ngamarta. Aku ingkang bakal goleki Koko Prabu Ndarawati. Ya jagat mangistungkara wayah betul jagat nyun mawonten buku penben persasat kadidin lumamping wanci peteng kepapak obor sastra biar padang raos sing manahipun ingkang putra pun Dewa Sekti anggen
kula ngrantu dhateng rawuh paduka Penemban wonten negaring pulung kedah kencana mriki. Bapa Penemban kados pundi pawartosipun anggen paduka sampun kepareng semagah anggen paduka badhe amboyong dhateng memani ing jantung kula inggih menika pun Dewi Wara Drupadi anak Prabu iki wonten timbalan jebul tinemune jumbuh kelawan pekabaran ingkang wis ndak tampa yen to Ratu Ngamarta kuwi ratu ingkang pancen duwe penggalih sabar ngungkuli sak pepadane duwe penggalih ingkang ikhlas ora kaya salama ing titah sewantah persasat dewa ingkang ejawantah ketitik mitututu jaring para kawula padha nyebutake aja to kok wujud bondo donya nadyan yen perlu sugenge nata Ngamarta disuwun dening liyan waton kuwi dadi kabagyaning wong liya mesti bakal diparingake lah kok jebul pawarta mau ora mung kandhek tekan pekabaran nanging kababar dadi kasunyatan dasaripun menapa paduka Penemban paring dawuh mekaten ya merga nalika semana aku matur yen to kepengin ngayunake marang Dewi Wara Drupadi sinuwun Prabu Ngamarta pasuryane ora katon kaget sinuwun Ngamarta pasuryane ora katon nggone duwe penggalih kang ora prayoga marang wong atuamu aku Wantrika tumuli paring dawuh cetha yen to Wara Drupadi garwane bakal pinaringake marang pun bapa menapa menika saestu Penemban gendhoga ingkang ndak tok asta iki isine Wara Drupadi bakal ndak aturake marang anak Prabu Dewa Sekti ingkang wis pranyata sarta duwe kepinginan nyeti marang putri Ngamarta ya kuwi Wara Drupadi ya mung aja gelo rasamu lho nggih sabab Wara Drupadi ki ora kaya ingkang mbok gambarake wujuding kenya remaja putri dudu nanging kuwi garwa ing Ngamarta mula aja nganti gelo rasamu yen to iki ingkang bakal njajari lenggahmu ning negara ing Pulau Kedah Kencana kuwi wujuding putri ingkang wis nate winengku dening kakung nggih anak Prabu Nalendra Pekmarta tama manggyat kurda manggyat kurda kota kaping irika sang pinarwasa oh adalah ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Kura waduh Penemban nyata Paduka menika tiyang sepuh kula saestu kula pantes Paduka menika kula papanaken wonten pepanggungan tumunten kula sembah kaping 1000 tandha bektinipun ingkang putra dhateng Paduka Bapa Penemban netepi tetembungan anak polah Bapa Kepradah Paduka sampun sagamboyong dhateng pun Wara Drupadi wonten ngajenganipun ingkang putra pun Dewa Sekti tumuli samangke kula nyadong timbalanipun Paduka Bapa Penemban Wantrika kados pundi amrih samangke kula kasembatan amengku garwa inggih menika pun Wara Drupadi Penemban anak Prabu gandeng Wara Drupadi mapan ning jroning gendhoka apa ora luwih prayoga lamun gendhoka iki dibuka luwih dhisik menawa ditulung mekaten dawuh Paduka Penemban kula namung sendika ndederek ayo nggih sira ingkang bakal mengku Wara Drupadi mara gendhoka iki bukaan luwih dhisik non ngestaken dawuh Paduka Penemban Wantrika saka pamrayogaku maragake sira kulup ingkang buka wujuding gendhoga merga sira anakku ingkang bakal mengku Wara Drupadi nyuwun berkah pangestu Paduka Penemban gendhoga badhe kula bikak tumunten sakmangke menawi lebetipun wonten Wara Drupadi badhe kula pondhong anjing telenging daton sakarepmu ngen sakarepmu Purbawasana astaning anakku Dewa Sekti nggih
sampun wonten las. Lho. Kajeng ngandika anak Prabu maring dawuh mengkono. Ing atasipun namung gendaka. Wujud saking tembaga kados mekaten lah kok dipun bikak mboten kenging penemban. Lho. Apa sira anak Prabu ora keduga buka tutuping gendaka? Nyatanipun sampun kula ketok karosan kula. Sampun mboten kirang-kirang ngen kula ngetok karosan parandene. Tutuping gendaka menika ebah kemawon mboten. Adalah kok mejanani timen. Ing atase tutup gendaka ming kaya ngono lah kok ora iso dibuka. Menapa penemban badhe nyobi buka, Nger? Yen mancen dadi lilahing anak Prabu Dewa Sekti mara coba nganggo kekuatan batinku. Gendaka iki bakal tak buka. Kula semanggaken paduka Bapa penemban Pantrika. Iya, Nger. Ya dadi ora kuat buka tutuping gendaka. Lah dalah. Nun sewu, menika isinipun para Drupadi saestu menapa mboten Mremban? Nek upama goroh aku ya goroh wong Ngamarta. Kok sajak mejanani timen Sujana raos sing manahipun ingkang putra Pandhawa Sekti. Patih Talika Basa bono timbalan. Apa kowe bakal njajal buka tutuping gendaka? Kose. Selagine anak Prabu wae ora kuat, aku ya ora kuat apa meneh mung Patih Talika Basa. Ning kejaba saka kuwi aku duweni penemu nggih. Pemanggipun kados pundi? Gandeng gendaka iki asale saka negara Ngamarta. Mongko jarene wong akeh nyebutake yen to wong Ngamarta kuwi punjer-punjere wong sekti, wong digdaya. Mesti gendaka iki wis dinahi mantram sakti, dinahi Haji Jaya Kawijayan supaya ora iso dibuka selama ing titah. Mula miturut pamrayoganing pun bapa dina samengko anak Prabu tusan lawan Patih Talika Basa kon golek wong digdaya, kon golek wong sekti, kon golek wong ampuh ana ing tlatah Jawa. Yen wis entuk mbuh Brahmana, mbuh Nalendra, mbuh Satriya diboyong marang negara ing Pulau Gedhah Kencana kene supaya mbuka tutuping gendaka iki tak kira kelakon dibuka nggih Dewa Sekti. Mangyat kurda sroma panggah wagut gati nyomawuh kyat ira wang Patih wonten timbalan ora susah dadak mindha apa kang dadi pangendikaning Bapa Penemban Wantrika. Iya mesine kowe wis mireng. Nggih sampun mangertos. Yen to panjenengan wis ngerti mara gage budal aja pati-pati bali marang negara ing Pulau Gedhah Kencana. Lamun sira ora nggawa wujuding pawongan ingkang keduga mbuka tutuping gendaka. Piliyana pawongan pancen ingkang wis digdaya Sura Sekti kalintang jayaning perang. Nggih ngestaken dawuh. Kanjempatipun ing abdipun Talika Basa benjang menapa ora ketang sambung bara cara nikamangkata dina iki nun nyun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Patih Talika Basa. Jagat pangestu ngoro wih ladal lha kok malah entuk pegawean sing ora enteng sanggane. Aku didhawuhi supaya golek menyang endi dununging wong kang digdaya sarta wong kang ampuh supaya iso mbuka tutuping gendaka ing isine Dewa Drupadi ya ora bakal bali marang negara ing Pulau Gedhah Kencana lamun ora bareng karo sawijining menungsa ingkang pancen pinilih iso mbuka tutuping gendaka. Luwih prayoga tak ngambah dirgantara enggal prapting ana ing tanah Jawa.
paring bawana langgeng. Cantrik iki wonten dawuh menapa? Cantrik mayangga seta. Ora ana cantrik sarta mangyu jejanggan ing dak caketake sowan ana ngarsaning ingsun. Ya kuwi Begawan Padmana Murti kejaba mung cantrik mayangga seta. Tanunulya kemung kejaba bakal ndak kanthi ngrembug babakan pertapan kene. Ya kuwi pertapan Nargopeni kene cantrik. Menawi paduka ndangu bab taturagi teng pertapan Premban, gandeng kula ingkang dipun sepohaken minangka dados kamituaning cantrik. Sedaya boten badhe anguci wani Premban. Sedaya tansah sumuyut sarta ngestu padha dawuh ndika Premban Padmana Murti. Tur dasaripun saya kathah para cantrik mangyu jejanggan ingkang samya suwita ngarsanipun Sang Begawan Padmana Murti wekasan pertapan Nargopeni ingkang sekawit sepa sepi sepen samangke sampun nglangkungi kadudene wujuding negari ingkang pranyata ndrebala sangganing para kawula wonten ing pertapan Nargopeni mriki Premban. Syukur cantrik yen pancen kaya mengkono tegese nggonku tetulung marang sak pepadaning urip, nggonku nglakoni tapa ngrame ya kuwi paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring buka wong kaluwen, satemah bisa warata ana ing desa ngadesa sakiwa tengening pertapan kene. Kanthi mangkono bakal saya akeh cantrik ing mengkono uga bakal saya ana pigunane ngelmuning Begawan Padmana Murti cantrik. Nyatrangening kalangguan adar pandan moncar tinon kakonan surem sorot tahan badan kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga ucap kaca itu nalika semanten dereng paripun sami mbal wacana kasaru sinten ingkang nganglang dirgantara nenggih pate talika basa saking negari ing pulo nggedah kencana ingkang ngangulari tiyang ingkang sekti mandraguna supados saged ambuka tutuping gendhaga kalaning jagat gawaning para dewa dupi nglangkungi saking giling pertapan Nargopeni kaya ana daya ing tumanduk angganing pati talika basa satemah dawa plakapi terus sak ngajenging Sang Begawan Padmana Murti kagat kadura wekasan Sang Pati talika basa lang-langing dia mangun kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking dias baliwur iladal jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngono ora nyono bareng aku ngkuli wujuding pertapan ingkang akeh para cantrik mangyu jejangganing padha gelar suwiteng sang wiku dibya lah kok kaya ana daya ingkang kawasa nibakake aku saka ing dirgantara Premban sampeyan sapa menawi ndika tanglet kaliyan kula nyuwun priksa kula menika pun Begawan Padmana Murti wondene pertapan mriki ing minastan pertapan Nargopeni panjenengan sinten ditepungake wayaku patih negara ing Pulo Nggedah Kencana
Rekyanapati talika basa. Rekyanapati talika basa. Ya, pancen mengkono. Wonten menapa dene paduka kekalangan ngungkuli sakinggiling pertapan? Mboten nama kula pasang walet, mboten nama kula pasang mantrap. Nanging kula nuwun sewu, inggih krana dayanipun pertapan kawasa ndawahaken Rekyanapati wonten ing pertapan Nargopeni mriki. Menban. Jroning aku tiba iki mau sayekti malah katon padhang paningalku. Liripun paduka maring dawuh mekaten, sabab nggonku kekalangan ana ing tanah Jawa iki diutus dening Ratu Gustiku Prabu Dewa Sekti. Yen to dina samangka aku ki nen golek pawongan ingkang Debya Surasekti sarta pilih tanding boboting yuda. Gandeng sampeyan Penemban Patmonamurti. Pertapanmu wae kawasa ngrubuhake kalawan patih talika basa. Apa meneh yen to Sang Tapa Begawan Patmonamurti ku mesti pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda sarta kasinuhan kasekten ingkang linuwih. Mula Penemban dina samangka aku nyuwun tulung lan sampeyan Penemban. Ayo kersa tak boyo marang negara ing kula gedhah kencana. Tulungono Ratu Gustiku Prabu Dewa Sekti. Gonjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Nuwun mahapunten Gusti Patih. Kula tasih kathah pakaryan, jan-janipun kula mboten kepengin sanget damel cuwa penggalipun Gusti Patih. Namung gandeng pakaryan kula menika kula nuwun sewu kedah saged ngrangkani cantrik ingkang semanten kathahipun. Panjenengan kula aturi kondur wonten negaring kula gedhah kencana nanging kula mboten saged nderek kanjengandika Gusti Patih. Namung kula kanteni cantrik kula ingkang nomor setunggal ingkang caket kaliyan kula inggih menipun cantrik Mayangga Seta. Cantrik Mayangga Seta inggih kasinggihan mekaten. Apa kira-kira cantrik Mayangga Seta iku bisa mbuka tutuping gendhoga? Kula nyuwun mahapunten. Cantrik Mayangga Seta menika meh kemawon sak traju sak bobot kekiyatanipun kaliyan kula. Mila sampun ngantos kuwatos menawi ngantos mangke Mayangga Seta cantrik kula mboten saged ambuka tutuping gendhoga. Malah kula ingkang badhe paring pidana dhateng cantrik Mayangga Seta Gusti Patih yata laruta saking kutha. Yen amutusa Sang Sri Cantri wonten dawuh Penemban melu Gusti Patih sowan marang negaring kula gedhah kencana tulungana Prabu Dewa Sekti supaya isa mbuka tutuping gendhoga. Menawi tatena mekaten kula namung kantun nderek monggo Gusti Patih. Janji kowe ora isa mbuka tutuping gendhoga. Siji gawe wiranging ya kuwi pepundhenmu Begawan Patmonamurti. Loro kowe bakal gawe wiranging patih talika basa. Aku go bakal matrapi paukuman kelawan kowe. Monggo, mangke dipun presani langkung rumiyin Gusti Patih. Ya. Alukon lagune lekas mriko. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Waryayang Bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan suwe nggonku goleki lawan dulurku tuwa dinemune boyong ramyang lakuku ora weruh kleblat bareng tekan papan iki papan kapertapan. Penemban kowe sapa? Ira dalah. Lah kok ora kanthi nyono-nyono ketekan wujuding raseksa. Yen kowe takon nglawan aku ngreksa pertapan Nargopeni aranku Begawan Patmonamurti. Patmonamurti. Ya, dasar kepara nyata. Sampeyan Yaksendra sapa aranmu? Aku
buta lihang kabur kanginan mendung ke barat ning ngendi tibaku ing kono papan dunungku aranku Dewa Amral kowe Dewa Amral dasar para nyata wigatine apa teka prapta ning pertapan kene goleki dulurku tuwa dulurmu tuwa sapa Nalindring Ndarawati Prabu Kresna ingkang singlar kelawan kewajibane ingkang ninggal kelawan kewajibane aku ora nrimakake kowe ngerti apa ora penemban wala sinuwun yen sampeyan nakon karo aku kleru merga aku ora weruh menyang endi kadangmu tuwa Prabu Kresna yen kowe ora ngerti kaya aja madheg sawijining brahmana pendhita kuwi awas-awas kitheng esti lha kok dadi malah kowe ora weruh kahanane kadangku tuwa yen ngono serban karo ketumu kuwi ming lelamisan kowe pandhita pulasan kowe pendhita ndok bosok jabamu putih nanging jeromu mambu wose gelem ngaku apa ora aku ora ngerti ora gelem ngaku obrak-abrik kaya Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung lho rumangsa ora dolanan kelut lah kok dadi ketekan wong edan aku ratu buta kok ngamuk sak kepenake dhewe apa mbok sengguh Begawan Padmana Murti ora iso ngembari marang panguwasamu ayo kowe ngajak apa tak kembari gedhemu leganing ati Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana kowe ladal pamer jebul kowe pendhita ingkang pinter pendhita ingkang sekti ketitik kowe bisa ngembari karo aku apa sing iso gedhe iki mung kowe aku ya iso gedhe iso wujud yaksa mbok tutuake ora kadangku tuwa ora bakal tak wenehi ngerti ora mbok tutuake aja takon dosa lah dalah kegulung kuandamu lakon tak kerek jangkamu Pandhawa mbiya gumulung mangung siring sata Kurawa Kakang Semar kula jering padha ngrantu lawan rawing Koko Prabu Ndarawati sawetara ninggal projing Dwaraka nggih bareng aku lawan Kakang Mas Werkudara metu saka tampel wates negara ing Amarta Kakang Semar kahanane kok panase ora jamak
Kula wis sumru. Apa, Pak? Sumru. Sumuk. Sladak sisan. Petrus sing gedhe pangapuramu. Ha jeneng wong tuwa iki untune ra ono iki nek nggo madal angel Raja Majapahit. Niki kok beda karo adat saben to. Lho mangriyen. Sampeyan ngendika sumuke ora jamak niki wau lah kok. Niki sinten sing nyopir truk gandengan? Ngono, Pak. Ha iki rak lemahe kaya obah grag-grag. Iki gek lundi. Ora ta ya. Lindu kok lundi. Heeh. Engko gek lindu. Lindu kok ajeg kaya ngene iki suwene Raja Mak iki udu lindu. Den niki enten apa kok kaya beda karo adat sabene? Jlamrung wonten dawuh Dilyana kono inggih ngestaken dawuh kabeh. Wis ketok ing dadi tok sumbering bumi ingkang hoyak iki mau Petruk. Lah pripun to? Kayana buta loro padha pancakara monggo nganti nasak Karang Pradesan gawe gegering wong Karang Pradesan. Wah, buta pundi ya ceniningan. Gelut kok ora ngerti papan nganti ngrubuke omah pirang-pirang kaya ngoten gedene Raja Mak. Anu Ndara. Ngasta Jemparing disipat barat. Ngasta Jemparing iki disipat Jemparing ora sipat Mbak. Sipat barat iki Ndara Werkudara ya. Sipat Jemparing mawon. Nek pancen buta niku gawe gegering para kawula, ampun dikai urip Ndara. Pejahi mawon. Pon mboten napa-napa. Iya Bagong. Nggih nyoba Ndayuda yaksa kekalih padha gedene padha galake padha sentosane nalika semanten datan prayitna lumaraping Jemparing saking Sang Arjuna nratas angganing yaksa kekalih wentes jatining wujud nata ngamarta miwah nata Ndarawati. Estunipun kula sampun mangertos bilih ingkang mimba Brahmana menika kala wau paduka Kanjeng Koko Prabu. Semanten ugi kula ugi sampun mangertos Yayi bilih ingkang dados yaksa menika paduka Yayi Prabu. Krana awratipun ngupadi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos tilar dhateng kewajiban momong dhateng sangya para Pandhawa minangka pujangganing para Pandhawa. Yayi kula nuwun pamunten. Estunipun kula mboten supe namung nindakaken wajib ingkang sampun dipun dawuhaken dening Jawata supados samangke kula dados lantaran tumedhaking wahyu. Lantaran tumedhaking wahyu kados pundi Koko Prabu? Jawata badhe madhedaken kanugrahan ing winastan wahyu Pancapurba.
Monggo saknyatanipun sak mangke sampun wonten jalaranipun awit cantrik kula sampun binoyong dening satunggiling nayaka ing jatosipun Wahyu menika cumandhak wonten papan dunungipun nayaka menika kala wau. Sing mbok arepake nayaka wi Kresna kakangku. Kosek Werkudara. Sapungkuringipun kakang mau apa ana ngamarta ana lakon? Yo. Ana pendhita tuwa sing nglamar karo Drupadi. Tumuli dadi panca bakah ning pendhitane ampuh. Sing duwe pangreka daya Sedewa. Tumuli anakku Gatotkaca dipapanaga ning Gendhoga. Diwenehake marang Brahmana mau. Wah, tumuli Brahmana mau bali marang negarane. Kosek. Iki mau aku ketekan patih, arane patih Talika Basa. Ngandhake ana Nalendra ingkang ora kuat mbuka tutuping Gendhoga. Yen ngono apa pancen ana sambung rapete karo Gendhoga sing diwenehake Sedewa marang pendhita mau. Mbok menawa ngono Yayi. Wah, yen pancen kaya mangkono ora usah dadak bingung. Ayo, padha dinteni nang negara Ngamarta. Ngenteni anakmu Pringgondani. Kepiye munggo kahanane sarta kaya ngapa ngatur anakmu Pringgondani? Wah, iya. Tengarane ngajurit kong makuru gongso Patih Talika Basa wonten timbalan sinu wis entuk pawongan ingkang bakal lan mbok anggep kuat mbuka tutuping Gendhoga. Nggih, menika abdinipun Sang Tapa Begawan Padmanamurti namipun Cantrik Mayangga Seta ingkang sagah mbuka tutuping Gendhoga. Malah upatanipun cantrik menika sampun sumpah prasetya menawi piyambakipun boten saged mbuka tutuping Gendhoga. Ami lalu kapidana pejah wonten negaring kula gedhah kencana mriki piyambakipun boten badhe selak kaya ngapa kon mbuka tutuping Gendhoga iki Cantrik Mayangga Seta kuwi Talika Basa. Mayangga Seta inggih kasinggihan sinuwun mengwujudmu cantrik kowe men cantrik ing pendhita gunung apa kira-kira sang mawe gandrung sigra buka tutuping Gendhoga. Nalika semanten Cantrik Mayangga Seta kaya tan kuwawa buka tutuping Gendhoga mila sigra matek aji mangundri. Nalika semanten iki wonten salebeting Gendhoga nenggih Raden Gatotkaca ing matek aji Narantaka satemah jebluk punang Gendhoga ngengi kuwandaning kan Cantrik Mayangga Seta babar nenggih pandhita ing kundalini Begawan Anoman miwah Raden Gatotkaca sigra geblasake negari ing kula gedhah kencana kaget nata Prabu Dewa Sekti. Jajaran Sukertaning Bawana Bapa Nemban ana dawuh apa nggih Drupadi kok malih brengosen ngaten lho pripun
adalah sajaipun tiyang Ngamarta sampun ngapusi dhateng kula. Dipun bujung sinuwun pola adalah nantang karo Prabu Dewa Sekti. Kaca wonten ing balat Sumengko badhe munjuk atur kalian Paman Setiwa. Tiba padha wae matur karo panjenengan ingsun. Sawet kula dipun dawuh gundheli tutuping gendhoga. Namung wonten tiyang ingkang saged buka tutuping gendhoga wekasan kula kadenangan dening Prabu Dewa Sekti. Sing iso mbuka tutuping gendhoga wong atuamu ning mburimu. Sinten? Kakang Anoman. Lho, Siwa Mayangga Seta. Inggih nggih kula nyuwun pamunten. Awit kula dipun dawuh dening Sinuwun Prabu Indrawati. Wis ora usah padha dinya-dinya. Saiki yen ngono Prabu Dewa Sekti ngoyak karo kowe. Kasinggihan mekaten. Dara apa? Ora ana ingkang wani kawan Prabu Dewa Sekti. Karepmu Kyai Prabu Darmaji ken mapake nalendring Pulo Gedha Kencana. wah ya. Apa iki ngaran Prabu Darma Kusuma? Kasinggihan sinuwun kula ing namipun Puntadewa. Kowe nyata ratu ingkang singlar sarta ora netepi marang kuncaraning asmamu. Liripun Maduka kedhawaring dawuh mekaten. Lah iya. Kuncaraning asmaning Prabu Puntadewa ngebaki jagat, ratu ingkang lila legawa lahir batin. Aja kok bondo donya negara yen perlu nyawamu dijaluk karo wong liya wae mbok wenehake. Nanging apa to sababe? Aku pengen mengku garwa kelawan garwamu. Lah kok ana wong kang apus-apus jarine garwamu dilebokake ning gendhoga marang tak buka tutuping gendhoga kok dudu wujuding wong wadon. Nanging wujuding priya ingkang tumuli geblas lunga saka Pulo Gedha Kencana. Sinuwun sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Dene menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun kagol kagelaning penggalih. Sakmangke kula ingkang mrapakaken dhateng paduka sinuwun estining manah namung badhe nyaosaken inggih menika pun Wara Drupadi. Gandeng sakmangke paduka sampun rawuh wonten negari Ngamarta, monggo sinuwun kula aturi maringaken. Kowe ora usah apus-apus. Kowe aja ngapusi, mboten sinuwun. Lair batos kula badhe ngiklasaken Wara Drupadi winengku garwa dening Prabu Dewa Sekti. Namung semantena gandeng paduka sinuwun ingkang sampun nampi menapa panyuwunan pangapuntenipun ingkang abdipun Puntadewa. Anggen kula kepengin ngrepa nyuwun genging samudra pangaksami paduka sampun paring pangapunten. Nyata paduka ugi setunggiling nalendra ingkang berbudi bawa leksana. Mila pantes menawi nampi sembahipun nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa babar saking wujud Sang Hyang Bathara Guru Bathara Antradama Sang Hyang Bathara Indra. Wutuh mati aku. Wah! Oh, mati aku.
paduka ingkang mimba Nalendra. Iya, Darma Kusuma. Ndak rewangi ulun mimba wujuding Nalendra. Kepengin garwa kelawan garwamu ya kuwi Wara Drupadi pancen wis dadi niating Sang Hyang Manikmaya. Nggone dadi pancatan ulun ketemu kelan para Pandhawa sabab ulun bakal tumedhake kanugrahan ing ngaran Wahyu Panca Purba. Panca wilangan 5 Purba wis ngarani yekti Pandhawa ing wis minangka dadi utusaning adil nrdya murba jagat saisine supaya ilang sukertaning jagat wong kang watak angkara murka lan budi candala satemah jagat tukul ya kuwi tetukulaning kengawok katentreman lan karukunan ya sabab saka para Pandhawa nggih tampan